Wis adus ya, Mbak. Oh. Adus. Monyet ora adus. Monyet durung arek adus. Kok ora adus monyet? Lah engko nganggo banyu anget monyete. Monyet ora gelem adus. Kok resik temen le adus. Arak rende. Ora rende-rende monyet. Kebangetan banget. Nyo jenenge sapa? Dul monyet. Dul monyet. Ya Allah. Ira ditaleni rambuté. Ditaleni. Dul Wong nang monyet. omah kok kon naleni rambute. Kaya Dul ngono monyet wae. ora gelem naleni. Ditali. Yo, engko tak tali goleki karet yo. Nah, taline sing mau nang endi? Di Lah kowe ana latihan ngocet dhewek iso pura. ora iso naleni. Ora iso Nek naleni. Dul monyet pinter. Dul monyet pinter naleni. Heeh. Yo, tak kucirke yo. Heeh.